Pas iramane Mas, ora dititoto nggih. Dangu mboten kepanggih kalian Mas Tito. Masya. Iya. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Ujang kadingaren wedok medeni arep numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani kelarasan Mas alias kebetulan belanjane kathah rata kabatan yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan omah mengko tak dudoi masa tak dudoi dudaya Pak ya kok nek ngomong topel wong lagan golek momongan niki Mbak Yu blonjo apa badhe pindahan ampun gelemas sampean ampun ku jiwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paing prawan rondo bagiku ora pati penting ning Samarang Mas tuku gelang apa anting-anting jasu malang ya ben rondo dijamin kompleng monggo Mbak Nisa tembakangan 2 ora dadi boyo-boyo mangopo ora apa-apa tah tah ing wayahe wengi kae tansah ngelingake anggonku kangen slirane senadyan to ato rasa kangen sesandingan sumbandal ning ati amok ngelamun kelingan tak titipke wujud sejatine tresno liwat tembang kangen kang kapindo antenono kabar saka aku kang kegawa angin wengi muga dadi tamba panglipuring sepi tembang kangen kapindo tandha katresnanku iki tak kirimke monggo sliramu tembang kangen kapindo wujud rasa kangen datan bisa lali ana angen-angen ngalamun kang tanpa tapi ngalamun mikir nih marang wong kang tak tresnani sepi perpisahan moga enggal ketemu nadyan ana tembang tak tulis tanda kangenku tembang kangen kapindo tanda katresnanku iki tak kirimke monggo sliramu tembang kangen kapindo wujud rasa kangen datan bisa lali ana
ngalamun kang tanpa tapi ngalamun mikirne marang wong kang tak tresnani sepi perpisahan muga enggal ketembu nadyan ana tehambang tak tulis tanda kangen